Gue kelarisan. Gue apa? Oh, bagi putih.
bareng nih. Tuku goblet merah ini. Siapa? Woi goblet merah. Ya iya. Si goblet siapa? Kowe iki lho. Ya aku. Ya aku ra nggo duit. Balura. Aku tang balura. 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 Masa cukup banyak putih ya, obatnya kesel dingin no ganongan juket yang ngelang mas ibu tolong jajarin di rumah tak nama mbak mbak mawa yang jajar naikkan barang aduh apa gue dikebacet yos wong wedok direwangi boleh kerja kayak ngono karo bojone mbok jalui banyune kok mentolong mangan koyoke wong tuwa. Ora ning ngono. Dek iki bengi aku diomongi Mbah Lurah lan Mas Ipul. Khusus seniman njaluk panganan gratis. Sing bayari Mbah Lurah. Nggih ngoten ta Mbah Lurah? Iya, nek Mbah Lurah ki nggawa dompet ngene. Mbah Lurah iki aja ngisik ning ngono to tak. Pokoke. Mbah Lurah namine jeneng. Utut jeneng asli lho. Pak Haryanto. Pak Haryanto niki akuane. Kowe masuk ke pasowa tok. Haryanto. Pak Haryanto niki kula nyemendhet akuane bakul niku. Mungkin niki bayar nggih. Regine namung 5.000 berarti jenengan kurang 95.000. Nggih to. Lah Pak Lurah iki. Pak Lurah iki biasane nyawane 100. Lah potong 5.000 dadi nih 95.000. Oh, ayo. Ning kene Pak Lurah, Lurah ngatak telepon kalebon. Oh, Pak Lurah iki ora telepon ngrinti dibringot di sinandel. Iki mau ora ning kene dik awet tanggapan 4 tahun pisan kene enek wong sing omahe wong wedok kene delange teko gulu. Hah? Ya wis karet to. Halo, halo, halo. Langit tukang bulu tembokok kok ngawuri ngebor ning ngene. Lah modal syarat ngono kuwi. Sumpah ketok. Oh iya, ini iki lak panjeneng sentral gamelan ya. Iya pun rawit gamelan wong mlana aku arep ibul dong ngawuri no utang ya oleh. Sing gawe nyawer mung wedok aku seru ya. Kowe iki ojo ngono kuwi aja njaluk sawerek nyambak nyambak mincuk ki yo anu sodako. Nggih. Oh bahasane sodako. Oh sodako bang. Nggih. Hitungannya cuma halal biala pacu. Oh, yang mendung kuara. Iya. Pacu kerajaan. Iya, hitungannya. Iya, bu itu, bu itu tidak tak kau yang dia. Kapan itu, derakan sujud rawuh kadem tamu undangan, Pak Lurah kalian tokoh-tokoh lintung-lintung kalian masyarakat beriki, engkang sambung rawuh, sama itu niki tetapi halal biala, ye. Silaturahmi tetap terjaga dengan yang baik. Kenapa kok begini? Kemeng lho. Kenapa kocok? Nggak, aku ini mau kocok. Angin gae. Lewat untuk ini amin. Amin. Kayak kucing ayam. Sutal sutul. Oke. Kalau pamilon ke acara halal bihalal, tetap silaturahmi kang sae. Kesehatan nomor kesehatan nomor tunggal nih. Sementing tetap Buya Prokon kabeh kata nggih. Amin. Sehat walafiat. Mugi-mugi barokah rezeki lancar sing mriki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yo. Amin nyuwun sewu kagem tenajeng. Niki nek ganongane nek panggone ora ombo gak iso dukir wani to. Aku mau dikatakan gaji buta loh ya Mas. Aku nek iki dibayar kok dukir wani. Ngararane mundure. Eh, kok ora. Eh. Nyuwun sewu, sik. Mas Yudho. Nyuwun sewu sik dari Pak Go aja dijonjot tanggune ya. Krasa Pak kentul-kentul ambruk. Ayo, wis sapa kok, kok nek tabrak apa kok. Ayo penonton aja mundur. Rasa mundur. Sing arep lungguh mawon, sing arep lungguh. Sing buri mulih dadan.
ngerti ya ngerti. Kita itu apa? Balurah. Yo ala, masa belas, belas jowo. Yo mat, yo biasa, ngomongi macam ngomongi biasa. Kau tapi kan mak belum belum lo cari keret. Bukannya cari keret, ngomongi sok. Tenang aja. Sabar. Ngeten jok. Berarti awalmu atraksi orang metu. Berarti metu metu aku, tuker balik. Tantangan, yo yo. Pak, aja dulu lo. Orang. Yeah.
Kau jamu, iya kau marah.